Duk, Mi. Dalem. Biyen cilik amoke adus kali gaene. Heeh, sing adus pake. Tak kosoki ajek mungkur ae ngono. Aku cuweneng ae diketep pake. Ndang kek ngono ndoprok. Aku ndoprok pake wong nginjen ta. Masa. Kowe iki mbuka wadi ning ngene wong pirang-pirang. Aku pake yo heeh nang kali yo ndoprok aku yo ndoprok. Tak ngerti. Lho kok tek weruh tekmu beda, Pak. Yang baik. Mami, pokoknya lah karo bapak tuh aja sok kulino ngono. Lah aku lak sik cilik. Awakmu penasaran toh? Aku sik cilik ya. Lah iya sik cilik awakmu penasaran toh? Entang dumuk wae. Lah sik bendino iki njaluki duit. Dingge tuku apa ning kuping niku lho? Aku njaluk duit nang bapak. Cuma kok gondel, gondel. Oh, gondel ke lak dinggo penyanyi gondel. Ah, nek gone anting-anting. Udu. Anting, udu anting. Duk ngene iki lho, Mas. Mas, mas, mas. Duk. Tapi emang. Ya Nanti.
Cine suka-suka nduk ya sak durunge nutuk ake atur awake dhewe ayo kowe tak kandhi ngunjuk angke rasa syukur marang arsa dalem Allah subhanahu wa ta'ala utawa Gusti ingkang maha wikan dening apa awake dhewe isih pinaringan kawilujengan karahayon kebagas kewarasan kuwi padha wae iki mak. Saengga bengi iki awake dhewe bisa sowan maneh. Sakwise leren 2 taun menyang bali desa. Ing ngebel kene mapan ana samping bali desa. Iki mak. Sak cerake pasar Bali Batur. Dene ujube yaiku penjenganing para warga masyarakat ing desa Ngebel kene ingkang kepandhekan dening nyanipun Bapak Kepala Desa Bapak Mujiono sak gotrah lan kabeh para setape kabeh bengi iki ngenekake resik desa utawa tasakuran. Kanthi pengajap awake dhewe ditimbali ana kene gelar kelir nglimbuk cangik ngono mak. Nek cara mbiyen kuwi dawuh Sangka Ratu kang mbah wahake sakwising nampa pepanenan utawa rejeki werna-werna karo andane ratu ku mau dawuh nyang masyarakat utawa nyang andane jenenge Raja Weda. Raja kuwi ratu, Weda ki tulis utawa perintah marang para andane kene ngenekake tasakuran utawa resik desa. Iya. Uga kena diarani bersih desa yen cara saiki sedekah bumi. Ngaturake penuwun marang Gusti ingkang ngakarya jagat dene wis pinaringan rejeki ingkang murwat pinaringan kebagas kewarasan. Iya. Mula ngaturake penuwun karo penyanyi Pak Lurah lan segenap para panitia besar penyelenggara wayang kulit ing bengi iki dene wis kepareng miji nyang awake dhewe mercaya nyang awake dhewe. Iya. Uga ora lali ucapan terima kasih marang para warga ugi atur pangayu bagya dumateng bapak-bapak muspika saking Kecamatan Ngebel, Bapak Kapolsek beserta jajarannya. Dene bengi wis kepareng rawuh Bapak Ketua Dewan ugi sampun kepareng lenggah. Iya.
muji syukur konjok marang Gusti. Gumelaring warga bersih desa ing ngebel wewengkone. Dandang kula. Mugi manggih rahayu kang cinipta tansah nyawiji ingkang sinedya teka kawulane rukun. Iki selendang biru tok. Dandang gula. Dandang gula iso bedakne apa ora kowe? Oh, dandang gula. Iya. Iya. Terus e piye? Lahir batine manunggal mulya tentrem donya. Tumekaning akhir saben taun wayangan. Iya toh, Nduk? Iya. Yen wayangan dalange puniki Den Mas Kanjeng Raden Tumenggu. Kokean, kokean. Jangkep kelawan pengrawite, jangkep kelawan elektune. Pengrawite urung disebut lah iya. Sindene wayu wayu, pengrawite kaya priyayi. Regane ora larang waton saben taun. Ping 10 terus-terusan sing wekasan mesti tak wenehi gratis. Moso mung nyepaki mangan. Hasbuna Allah wa ni'mal wakil. Tias Rahayu. Jenglengke nduk, jaipong. Aruh balung ale. Thank you.
Citra. Sedulurku lalelo bareng kuning bernapas agama Islam do apa ya mak kepenak nek apal iki mau ya apal kabeh alhamdulillah nduk sowan mrene ora ijen disengkuyung karo kadang-kadang anak-anakku krawitan grup Mandura. Mandura ki piye seniman muda Ponorogo. Sing ngiringi awake dhewe iki dalang-dalang muda. Dalang kabeh sak grup iki. Iya to. Piye to? Wit sing ngegong kidul dhewe sing gambang. Balungan kabeh iki dalang termasuk sing bonang. Sing bonang penerus ya dalang, dalang pengruwatan. Kayong. Sing gebot iki dalang kerusuhan. Dalangi wong rusak. Ya lek gebot ki rak comotan to, Mak. Lah iya. Nah, mula iki jan tabuhane ya lain daripada yang lain. Ki mawane sing pamit siji ning ora sabab ora ngurangi karo nilai. Pun dugi. Jabang bayi dadi juri to. Munggah to kene munggah-munggah. Munggah wis to ganti catak karo bos engko. Ayo seragam. Hop. Wong urung metu lawak kok wis metu serampat. Bengi iki di renggani karo ibu-ibu seniwati mbak-mbak pesinden songko kidul dhewe iki Mbak Atisya songko ngendi Mbak iki songko Kecamatan Bungkal nduk Ponorogo go sing nomor loro Mbak Neha saking pundi Mbak saking Oh Madiun. Mula kok bocah-bocah iki kok ketok semangat mergo eneng Neha ta. Aku nek persindinan ngono iki saiki wis ora mudeng tak matrane bocah-bocah. Milih. Pokoke cah-cah iki iso milih, pokoke pilihin dhewe sing maten apik tur murah aku ya ngono. Ora aneh kok apik murah. Ya. Terus nomor telu sangka kene iki Mbak Nada Citra. Jenenge kok Nada Citra? Nggih, padahal. Demben lomba SMA nggih Mbak nika? Nggih, menika tasik SMA pas panggung jenengan. Oh. Kae ya. Sakniki? Sakniki badhe kuliah. Wonten? Wonten UNER Surabaya. Oh, iya. Muga-muga lancar sukses, Mbak. Nggih, amin pangestunipun. Nggih. Demben kae juara satu ya, Lenggo? Mboten. Juara? Juara kalih niku. Oh, jane kula niku an
nilai pinggirannya juara satu, buri kulon ini lo marahi. Gengge, Mbak Nada Citra. Gengge, nomor tiga menikah Mbak Tias Rahayu. Saking kecamatan Mbak Degan, Ugi Wengkon Ponorogo. Nomor sekawan Mbak Hani. Hani mpah sing lanang. Hani. Saking pundi Mbak, kulon gede dari tepang menikah. Saking Caruban. Oh Caruban, Madiun. Ndak nolai daftar konco-konco kok songo nganjuk. Malah Krishna ini nulis kijari songo guyangan. Nek urung ngerti ki aja kok daftar kok unggah neneng story to. Lah ya karepku ben ketok kawentar ngono. Nggih saking Caruban. Salah jengi pun, Mbak. Mbak Bobu kuy. Mbak Wiwin Terry. Terry. Terry Dumas Ambayen. Jenenge kok akeh men. Kuwi keturunan Londo lho, nduk kuwi mbae Londo. Biyen bae iki njajah nang kene terus nyantrol nek Kunti Sampung kono. Lha terus nuruni kuwi turun Londo kuwi. Saiki sing keri mingkare irunge tok liyane ora. Kuwi heeh, Mbak Wiwin. Sing terakhir Mbak Mami. Apa? Lah menyiarne iki sing mending. Yang terakhir sebelah utara namanya Mbak Mami Sleng. Kaya nyarni tinju wae. Ya ndok wis. Genep ora usah ditepung ning siji-siji ndak kesuwen. Disebut kok kene ngono wae. Oh ya ora urung ya mengko ya sugeng sugeng dalu Pak Dalan. Nami kula sing ngeten, alamat kula iki kula sesenggel. Sebut ning kok kene gelis. Ya, ana pamundhut. Ki saiki seneng-seneng. Wacane sik sore aku mau dipanggi sedulur. Sedulur-sedulurku sing ana ngebel iki pancen akeh banget, Nduk. Sing padha ngilut marang pangestu. Dek ben taun sadurunge pandemi kae do nyang Bali iki bebarengan karo aku. Akeh banget sak bis gedhe. Iya to. Sik eling karo aku. Assalamualaikum bujange. Waalaikumsalam. Kula nyuwun gending ular kambang. Gubuk asmoro kopi jahe. Kagem Bapak Kepala Desa so setapipun matur nuwun saking kadang mudo ngebel. Wassalamualaikum. Waalaikumsalam. Satuhu. Loh iya ta? Ya. Wonten malih. Sugeng dalu bucange badhe nyuwun tembang sesideman. Katuraken dumateng poro demang beserta sedaya perangkatipun ugi kagem sedaya masyarakat desa ngebel. Mugi-mugi anggenipun nglaksanakaken bersih desa saged wilujeng wiwit menika ngantos sak terusipun amin ya robbal alamin. Saking kula Ferit Setiawan. Sik siji. Gerajakan Banyuwangi Putra Semes Sekodok. Nggih pangapunten nggih menawi anggenipun nyuwun gending menika lewat WA. Gadaan kula off. Mboten saged sinyalipun kadhan kula mergi menika smart friend. Pangapunten. Ya. Mboten paketane mboten telas ning mboten saged. Amargi sing saged simpati lah kertu kula smart kok. Wis ora apa-apa tak wacane sesuk ning omah. Ki mau ler kampang nduk dhisikne ya sakurunge nekake bintang tamu. Ya. Mang wis diweling karo Mbak Wiwin, aku aja ular kambang, Mas ularku saiki wis ora patek metu. Lha opo? Ya liyane wong Pak Mundut ya diaturake. Di antara tujuh, di antara satu dari tujuh orang sapa sing ular kambang iki ya? Atista? Bisa? Ya. Berkambang, Dok. Bisa, toh.
Saat ini SMA? Enggih pak. Oh, SMA pun di? Nang SMKI. Oh, SMKI toh. Solo enggih? Enggih pak. Oh, alah iya iya. Ya tak dongak-dongak ke munggo lancar sukses nduk. Amin, amin. Jora bisik. Nyanyo nyanyo. Yo. Paku jalmu. Paku reng ngono lho ora iso kowe. Yo. Becik. Yo becik apa? Endo aja nonton bocahe. Najan sik bocah ning gending klasik ya wis hebat. Iya dong, nek ular kambange biasane panganane wong tuwa. Ning iki bocah ning wis kenek di dirungokke. Ninu. Lanjut. Nono. Matangger, mat ya jan kancaku ki
Emang saku angger kelegan atine penak tabuhane. Iya tong. Larang kok. Yo ora to. Yo wis. Yo amre mlakune. Iki kabeh sangka Akademi Seni lho nduk tenan. Iki ana sing sangka Akademi Seni Krawitan Surakarta, ana sik SMKI uga jurusan Krawitan, ana sing Unesa Surabaya. Wis tak rekrut, direkrut ana ing Mandura, manunggaling dalang muda utawa seniman muda Ponorogo. Iya to. Lah sing sepuh kuwi, sing sepuh iki mingkarek telu. Ya gaku lawas. Lah sing bonang niku anu dalang pengruwatan niku. Nah, Mbah Suro Markeso pengrawit. Iya, sing ngruwat benjing. Karo Pak Marsat. Sing lentem niku ki menika yuswanipun sampun 80 gangsal. Dal ana nderek kula menika sampun sak umur kula. Kuwi tong. Lah menika wau nggih dugi malih saking isi Surakarta Mas Benggol Mangku Wanita. Ayo to Mas, dire wangi kene ayo. Wis diitung sik yahene ora samar kok ya. Ya. Garing Nduk ditimbali rene. Ayo serampat cok, garing. Jalan kok 100. 130. Munggah tenggene jenengan ngiri malah bleku antok. Salahe, kula ora ampun matur. Metu ndelopo ngetan. Oh, kula liwat teng dalan Gegirisi. Wonten kampung Gegirisi. Pundi ta? Durian. Malah kecocok ya. Urine teng mriku. Wah. Kok imbang kampung durian dalane ya digawe angel. Nggih bersyukur napa melih wong Mbah Lurah Mbah Mujiono. Agenipun muji menika muji syukur ngarsanipun Gusti. Menika sedaya masyarakat wonten ing lalandan ngebel menika sedaya manggih kawilujengan ugi kebagas warasan. Amin. Pak Mujiono saestu. Mula dianane keri dhewe ana. Tegese? Ana teges menika dalu menika wujudipun syukur temu wahyuning katentreman menika sedulur laladan ngebel. Mula Mbah Lurah Mbah Mujiono dipuji muga-muga bisa ana.
Napa melih Mbah Mudin. Wah. Wah, ora pangke Mbah Mudin tong mriku kula teratap. Lah kok ngono? Lah nggih wong biasane niku wong ajeng ngeten kumpul-kumpul ngoten wis innalillahi. Kuwi kepengker Mas. Wah nggih, wah ngeten iki kula nggih bombong lho. Melu bungah nggih. Bungah mriku teng mriku swara bakul jamu pun wonten, swara bakul es wonten. Bakul arit pun enten. Nggih, wong biyen anggar krungu sruwi ngoten. Lagi 5 menit sampun kapundhut. Mulane kula lek kali Mbah Mudin ngeten iki bener-bener dendam, Mas. Lah kok ngono? Nggih wong bolak-balik niku nggegirisi mawon kok ya. Ora Mbah Mudin. Kuwi saking Gusti ngoten. Oh nggih leres. Nggih Mbah Mudin kira mau ngayahi wajib. Nggih wong lek kula yen cara kula onceki Mbah Mudin niku nggih ngempu ngemu pituduh. Piye to? Wong pituduhe teng mriku wong jenenge paribasane derma menungsa niku sami kali Rembulan, Mbah. Lho. Kula Rembulan niku kan nggih enek tanggal 1, enek tanggal 2, ana tanggal 3, lek tanggal 14 muncar-muncare iki iso dadi ayem tentreme negara, masyarakat kabeh do seneng. Kuwi sane panen to, Mas. Nggih, mula lek pas tanggal 1 niku pun celirit golek imawon kadang kala angel. Kula nggih dirma menungso. Rega metu wis peteng nggih ilang ning sih kula tanggal 1. Nggih, kula nggih menungso niku padha karo Rembulan. Kula diceritakne apa wae wong Rembulan iki kadang kala dhuwur, kadang kala nggih ndhek. Kula nggih iki dipek lerese mawon iki mumpung teng mriki bersih desa. Bersih desa menika sedaya saged bersih saking rubeda. Resik Sukerta. Sukerta resik sangka bilahi manggih kawilujengan ugi kebagas warasan. Nggih. Ingkang baken muga-muga sedulur laladan ngebel sedaya mugi-mugi kathah rejekine. Muga-muga panjang yuswane. Barwayangan ilang jenenge koronane. Ora sah enek wong pilek. Ora sah enek wong watuk lek iso ke anu napa niku speaker langgar dipateni mawon. Ben aku kula krungu innalillahi mawon wae isin kula kok ya. Mas. Nggih, Mas. Ndongakne niku panjang yuswane pinaring bakas sehat lahir batin. Mulane dawa umure dawa terus mongko ora sehat ngkring-kringen ra ya malah. Sing penting wong ki sehat ngoten lho. Aku yang jawab kudoso, yang buatan dijawab ke saiki jenenge darah tinggi bare niku mesti setruk. Lah sing niku sing paling gegirisi ini nggih ndedonga mawon Bapak. Yeah. Awit nggih wontenipun pandemi, sak menika sampun dados endemi, kita hidup berdampingan adanya virus corona, muga-muga mangke kawilujengan, kabeh podo selamat, kabeh podo sehat. Usahane kabeh padha lancar, dipenakne kabeh keluargane. Allahumma amin. Allahumma amin. Ngeten iki tuku janggel nyang Kediri, Mas. Piye kuwi? Lek kene ketoke janggele gur cuwilik ngoten. Tuku janggel nyang Kediri dulur ngebel muga kabeh akeh rejeki. Amin. Pon nek wis akeh rejekine ngeten iki mesti wayangan golek janggel nyang alas. Golek janggel nyang alas. Priayi ngebel padha bakas waras. Allahumma amin. Golek janggel rupane ireng. Piye kuwi? Dulur ngebel muga-muga sing wedok meteng bareng. Lah lah lah. Sing lanang padha ganteng ngono. Lah apa kaya meteng bareng weteng mriki niki wong tengan AMD kebidanan kata kok bingung. Ketok wong meteng ketok ndase didelepne neh. Ngeten niki kula nggih gumun, kula nggih bungah. Pripun to Mas Gareng? Sedaya nenggani menika panjenenganipun beliau Bapak Kepala Desa. Nggih. Wonten namung Desa Ngebel, wonten sing nginggil mriku Bapak. So wilayah Kecamatan Ngebel sami rawuh menika. Wonten Mbah Kepala Desa Kupus. Alhamdulillah Mbah Kung, riyen jenengan yukani jambu kula pun telas. Apane? Wite ini pun telas uler, Pak. Niki teng mendak lehmu lehmu ngupakara kurang permati. Ora permati piye esuk ngurus jambu.
Awan ngurus jambu. Sore? Sore ngurus jambu. Malah bojoku lah diurus tonggoku. Lah kok tinggalin gareng terus, mulai saya kok jak terus. Wah, gareng nih. Wah, lo niku mau enten anu Mas Endro. Pribon. Eh, dan nuwun sewu Mbah Lurah ngebel niki wong jebul mriki nggih kebak Kak Mulyan. Apa ta? Sedaya bangun-bangunanipun menika nggih megah-megah. Wah, lah ngebel. Wah, bisa percontohan kok ya. Nggih, nuwun sewu Mbah Endro. Napane? Kula wau kan parkir teng mriku. Tapi parkir teng mriku diarahne teng ngene hotel Kencana, Pak. Nah terus? Anun sewu lho Mbah Lurah. Teng mriku niku sing teng ngene wit gowedi niku lho. Mosok sik jam setengah pitung pun enten medhi ngono mriku, Pak. Medine nggih kirisi Pak Sendro. Tengere niku wae ya. Wae ya. Ngoten duka teng mriku lho teng celake wit gowedi ngoten. Ketoke kuwi tau mbukai apa kuwi? Mboten. YouTube. Mboten jam setengah pitu lho Mbah Lurah kok pun budal medine lho. Kok ora salat ngisak sik kok apal men kowe. Ah nggih kalih jenengan ngoten kok. Lah ya Mbah Sento saniki pun yuswane saya muda. Tenan. Ya ora wong saya tuwa ya. Pengrawite nom-nom. Rodok tuwek titik pateni. Ora. Sing tuwek isik kok ya. Nuwun sewu kok nggih. Nggih, nuwun sewu lho. Kok ya alhamdulillah menika memajukan atau meremajakan kembali adanya seniman dan seniwati khususnya Ponorogo. Nggih. Dibangun dengan grup namanya Madu Manduro. Manduro. Seniman muda Ponorogo. Alhamdulillah sedina sedaya niki dalang-dalang kondang. Nggih. Daerah Ponorogo. Menika nuduhaken menawi Ponorogo menika tempat kreativitas para seniman muda. Nggih. Menika sagedipun banggaaken menika. Nggih, wong neten iki paling boten kok nggih. Pak Lurahe muji ana, muji-muji muga-muga ana. Mula niki teng mriki niki dungane ngebel niki. Sak lurah ngebel niku sing paling mandi dungane Pak Lurah Sahang. Kok ngono? Ya slamet to. Oh. Arep muji ana, arep aripin. Arep tenggene niku arep jenenge Sahrul. Nek mboten enten Mbah Demang Sahang niku sedaya muspra. Ora slamet. Ora slamet. Eh, iso iki. Muga-muga begini iki nggih rawuh kok nggih. Alhamdulillah nggih tong. Wah, nggih alhamdulillah. Nggih. Mbah slamet rawuh. Kula nggih sampun tepang kok menika. Nggih, pun tepang jenengan. Ning mun rodok lali wis wirani bali ya. Lah, lah kok ya mosok bersih desa Mbah Sento karo dulur-dulur rajak rono ya kebacut to. Duren larang kok saiki. Kok ya mosok duren 10 nanggap wayang wis iso. Lah mau ngomong kuwi dibayar dulur 10 tenan. Oh kok mboten napa-napa wong ngene. Mas Gareng. Wonten dawuh, Mas. Nggih, mugi sedaya tanar pinaringan lancar. Nggih. Ayem tentrem, manggih syukur rahayu. Amin. Nggih, sakmenika gending-gendingan nggih, Mas. Nggih. Pamundhut, pamundhut ingkang dereng dipun aturaken nembe wekasan. Nggih. Wah, teng mriki teng burine kula wah jan teng mriki 1 2 3 4 5 6 7. Wah, jan lek teng mriki niki remenane Mbah Lurah Grogong. Kok ngerti? Nggih, remenane priantun putri niku nuwun sewu ingkang. Misel-misel ngene iki. Nah, nggih. Niki Mbah Lurah Grogong. Oh, nuwun sewu. Lek sing Mbak Neha nomor 2 kuwi. Nomor 2 niki. Mbah Lurah iki rada enom sithik paling lurah Mbah Lurah Gondowido. Ngeten iki remenane Mbah Lurah Gondowido, rada tuwek citik pegiat. Senengane ngeten iki Mbah Lurah Gondowido. Kowe iki kok ya. Lek sing nomor 3 kuwi? Sing niki ta. Sing niki ta. Niki nomor. Dhuwur kuwi, dhuwur karo sing niki ta. Nggih. Dhuwur kuwi. Niki mboten iki Pak Camat ngebel. Aduh. Pak Camat ngebel iku remenanipun priantun putri ingkang lencir kuning. Priantunipun langsing ngeten iki remenane Mbah Camat ngebel. Wah, jan. Comok cocok. Nggih. Bacut ting teng mriki. Lah nek kuwi mrentel kuwi. Nggih. Waduh, wow, ngeten iki 1 2 3 4. Mbak Tias. Nggih, Mbak Tias Rahayu. Iki ngeten iki nuwun sewu lho. Nuwun sewu jane lek kula ke lek upane nebak mengke nggih mboten bener. Nuwun sewu niki remenane Mbah Demang Upus, Pak. Mergo kabeh digoleki sing gedhe. Jambu ya sing gedhe, duren sing gedhe.
Mulwa ya sing gedhe. Lek kuwi bayangane kuat, balunge gedhe. Tenan ya. Rada rene celirit. Pak Sedo nuwun sewu niki lho. Wah, ya Allah. Alah, sampean mesti rung kenal kuwi. Alah, alah. Niki ta? Iya. Ulung. Ah iya. Alah, ning remenane kula ngerti lho niki. Apa? Niki remenane Mbah Mudin ngebel. Aduh. Apa ya? Mbah Mudin wis menep kok ya sampean iki ya. Menep niku lek teng masjid. Anggene wayangan nggih ngaten niku bersa sinjane sing kulang ke sapa to, Reng? Sapa to, Reng? Ngoten Mbah Mudin ngebel kok niku. Alhamdulillah. Lah lek sing nomor 6. Niki ta? Nggih. Aku kok ya lek ngomong kleru. Ora tak omong nek sore mau wis SMS. Aja kok anu lho, kok tak tuapuk lho kok. Mboten. Mboten wong ket wau wau pun piye aku wae Mas aku pilihno kae ngoten. Sapa kuwi? Mbah Slamet. Mbah Slamet iku remenane ngoten niku. Nggih. Ngoten niku Mbah Slamet. Mamik Sleng, Mamik Sleng. Nggih, Mbah Slamet. Sing lere dhewe, lha iso sapa Mamik Sleng? Marak Mbak Wiwin. Nggih, Mbak Mamik Sleng. Iku sinten nggih niki wau dereng. Bingung nek anu. Lek Mudin nggih sampun. Mbak Kasun nggih sampun. Wong teng kene. Wah. Kemutan kula, Pak. Apa? Ikang amengku ganti, Pak. Pak Lurah, Pak Mujiono. Wah. Iki paling nggih pas lek Pak Mujiono niku. Pak Mujiono ki ajre karo kowe kabruk ngono ya. Mboten apa Pak Mujiono kelemahane mbegur karo sinden sing lekasane M lho. Mbak Mami. Mami Sleng. Nggih, ngeten iki. Kelemahane Mbah Mujiono niku kalih sinden Mami niku kok ya Pak Mujiono alhamdulillah. Menika namung geguyonan Mas Gareng. Gegujikan amli sedaya menika saged rumaket sanak sedherekan antawisipun bala nduri selawung kelawan menika laladan ngebel. Lah nggih ngaturi priksa Mas Gareng. Nggih. Bilih wau wonten Bapak panitia ingkang nyuwun pirsa niki pengrawit niki napa saking nduri sedaya mboten. Menika sak wewengkon Kabupaten Ponorogo menika. Betul. Wonten Kecamatan Badekan, wonten Jambon, wonten Kauman, wonten Sampung, wonten Jenangan, Bungkal, Selaung, Rayun, Rayun, wonten Pulung, Sawu wonten. Ingkang ngebel mboten wonten, pangapunten. Mbok pilih iki anu piket. Mboten, pancen grup Mandura menika wonten cacahe pun wonten meh 50 Mas. Lah nggih. Ning nek kanggo 50 digawa kabeh engko terus piye? Ning lek ngebel nggih wonten ning dalu niki piket, Pak. Mboten anak kula murid wonten, wonten Gondowido mriku wonten. Lah nggih. Calonipun benjing nggih tumut grup niki nggihan. Mbok lek niki dalu niki piket ya, Mbak. Kok ngertos? Piket tok niku. Piket ki piye? Piket, piket, piket. Piket niku enten tugas ngoten. Oh, ora iso nyang mrene. Nggih. Omongi sapa ora iso. Mbak Neha Mas. Nggih Mbak Neha. Nggih Mbak Neha. Mbak Neha sing pundi Mas? Nomor kalih niki. Mas, aja dipleroki Mas. Ayo cah, anu cah, anune cah. Sepote cah. Aja dipleroki Mas. Monggo, ayo. Ayo, ayo. Ayo. No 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 no. Thank you.
hawane sangatlah dingin. Ora apa-apa wong. Wong dingin wong kelek adem ke. Ya ta. Mesti Mandura ke bocah nom-nom yen krungu adem. Mesti niki ngesor ke isine kabeh. Pimpinane Mandura niku sing gebot niku lho. Galang kerusuhan. Andi dah. Andi. Layak ulang-ulangane Andi layak bocah kabeh. Podho. lek karo Om Andi kok aja sok gunira gelem dipangku. Sebabe? Bahaya. Napa bahaya? Bahayane Andi iki kulino mangku wong e bar kok ora gelem duwe anak. Lah sampean niku. Nggih, Andi niku bahaya niku. Bocah. Pamundut, Mas. Nggih. Tembang Sesideman, saking Ferit Setiawan. Sesideman. Sesideman. Bocah kang ngeten iki, Mak, jan kula. Diwalik songo nggih larase nggih. Nggih, songo slindro. Sesideman. Gubuk asmara. Oh, nggih. Ya. Gludhuk asmara, Mas. Ya. Gubuk kok gludhuk. Pamundhut saking warga kadang muda ngebel. Nggih. Nggih, gubuk asmara. Wong tanahe lagon gubuk asmara niku yen ora diputer ning Ponorogo kuwi yen gawe acara ku ora abdul. Mula ning ngendi papan ning ngendi panggonan ora guriwukan, ora gur tibaan gajah-gajahan. Unta ya yes, kuwi lagune. Unta niku lek mboten ngegludhuk asmara, mboten abdul kok ya. Yuk dibawani. Aku ono kula kelek bawa niku lek mboten celak kalih mak sanget ngeten iki kok ya nyingar nyingur ya Allah wong awakmu iki kulino nggodho lek nek wong arep bawa kok aja mbok gudho paling tidak kalau lelaki ku ada keinginan kamu itu harus memberi support ngono lho iya Iza tak bawa sik ta kok ya. Nyingkar nyingkur. Duar. Mulai kadang kentekan abab lah amar wong ayu. Kaisep. Nggih. Wiwitane nyingkar nyingkur. Boyo ini laras on jeglong nui. Ura masalah dalan ini kulon beriki kok jelangan ngiwo. Ngane lingsam yen ken mutan lelampahan kangka wuri. Jengkoke gemejo. Gemancal ngono ngopo? Mancal. Nanunane tresno tulus nadyane. Yuk. Nenonen. Yen kelingan. Yen liwat. Yen liwat. Ya. Yen liwat aku kelingan. Urung liwat barang wis eling kok ya Mas aku ya. Yen kelingan aku liwat. Walik malah. Yen kae tanggo leren gubuk. Ayo, Mbak. Lagu sing lagu kekerasan wanita iki kok, Pak. Kok ya. Monggo yen li. Yen liwat. Thank you.
Jan garenge setep malian. Wong leren diarani setep. Wong wis tirohat diomongne setep. Lah kok keder-keder karo mancal-mancal. Iki kudu setep. Lah apa? Ayan. Sama. Oh nggih. Kakang Adi ya. Enggak. Nih. Setep-tep. Tenan to aku, matenan to ayane. Aku yang guru ku gugani. Dan candaan gitu untuk lakok no. Ngelmu ni jaranan tek aku yang duwe ngelmu kuwi kok ya. Nginong. Moga. Yo. Setetan bingung lemu jogeti reng kandani wingi ke sepelane rodok ping telu kok ping lurus tugel lah kuwi to lah ya jenenge wong kreatif kira ya beda-beda to kreatif niku mriku kene kuwi rangan nggih ya mesti guyu rene kancane wong tuwek dilakok-lakok niki do ngrumangsane tuwek to oh ambekan mawon Senin Kamis niki mas Mas Gareng, nggih. Gubuk asmara sampun ngaturaken. Mbok menawi wonten ingkang bapak-bapak utawi para lenggah ingkang badhe nderek nyumbang lagu saged tindak dhateng panggung saged. Oh, niki ingkang kawogan rumiyin. Bapak Lurah. Nggih. Oh, ngaten. Menika panjenenganipun Bapak Mujiono.
paring munggah dateng pepanggung. Paring dawuh nggih. Nggih, sadherekipun menawi kersa nggih nyekar menawi mboten paring dawuh. Nggih, wong mumpung niki sedaya panggih masyarakat ngebel sedayanipun. Nggih, ingkang antusias sami rawuh mriki. Monggo mentaramane, Cok, mentaraman. Bapak Mujiono keparmo tinggal datang pepanggungan wekdal Ahmaturan. Sumonggo. Monggo Bapak. Pak Lurah lho dek. Dek, Pak Lurah lho dek. Pak Lurah paling murah suwuk sing apik. Iya. Pak Lurah kok. Nggih, pun iki sae. Wilujeng dalu Pak Lurah. Sugeng dalu. Nggih. Ujange. Nggih. Nek kowe jane lek M ngoten salah. Lep napa-napa, Pak? Kula niku wedi kula malah kaleng R. R. Ya Allah, ragil. Senes. Rate. Ririn sing teng mriku. Bojo kula. Mbak Ririn. Terus lek M ngoten mboten niku. Mboten nggih. Mboten nyandak, mboten matuk. Oh, nggih lek kaleng Mbak Ririn wedi nggih jenengan. Njih. Ya Allah. Mbak Ririn kula pake mawon kersane jenengan mboten wedi. Wah, njih monggo. Tapuke kowe ya. Mbak Ririn monggo teng wingking. Nggih, nuwun sewu Mas Gareng. Wonten dawuh Rama. Nggih, lek kula nyekar mengke Mbak Mami mawon. Oh, nggih. Nggih, kula namung nderek. Mangayu bagyo. Oh, nggih. Sedaya hajat niat sedaya masyarakat. Nggih. Mugi kinabulan. Amin. Alhamdulillah niku wau tesih sedaya para rawuh pamirsa sedaya tesih wonten peken mriki wonten Palibantur menika. Niki nggih alhamdulillah sedaya mangke kawilujengan. Amin. Kebagas warasan muga-muga sedaya napa ingkang dados kajatipun krentek atinipun sedaya masyarakat ngebel dalu menika saged kinabulan. Amin. Nggih. Panyuwun mawon niki kersane Mas Alekton ugi obah. Oh nggih nggih. Kakak kula kira jamu tawang mangun niku Mas. Lali janjine. Oh nggih. Lali janjine. Niku nggih. Nggih, kalih elektron Pak Lurah. Niku sesak sore dereng nyambut kamu iku. Blas niku. Nggih. Niki nggih beling niki, Mas. Nggih. Lah mongko bayarane nggih kuatah lho niku. Nggih, tenan kok. Blas lu ngobah tangane. Alhamdulillah tenan kok nggih. Nggih Pak Mujiono nyuwunipun lali janji. Sik Pak Lurah sik. Paring rezeki. Ya Allah Pak Lurah repot-repot ya Allah Pak Lurah ya Allah Pak Lurah ya Allah. Ya Allah Pak Lurah keterus repot-repot bayangin iki entek pirang juta kok dadak nyawer barang. Ya Allah jaluk. Pireng innallaha maha sabirin. Wong sabar dadi kekasih Gusti. Wong pancen rezeki iki orang kena ditampik, orang kena dimoi lho, Reng. Nggih, Pak, nggih. Iya lah, tak pek. Mbah Lurah tuwe, gane ra umum. Koncone 100, aku gur 10.000. Kalau, kalau. Ah, nggih, Mbah Nuwun. Lemah terus, Mbah Lurah. Ngono kula meh-meh nangis, Pak. Mbak Mami Sleng, gen ngancani, gen saya rame. Nggih, nggih, palang kekek. Sepot sih, ora. Sepote, sangka bucah-bucah kaya eneng kok. Lah, nggih. Oh, nggih, nggih. Siap. Iya. Ayo. La la la. Monggo Mbak Mami. Yo. Lagune banyak nyamuk di rumahku kada-kada kamu malah bersih-bersih neng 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 neng.
Duk, Mi. Dalam. Biar cilik amoknya adu sekali kayak ini. Si ngedis, Pak E. Tak kosok ya, cek mungkur ya. Aku cuman dengan diterti Pak E. Dan kayak ngono ndopro. Aku ndopro Pak E, orang nginjen. Masa? Kowe iki mbuka wadi ning ngene wong pirang-pirang. Pake yo heeh nang kali yo ndabro aku yo ndabro. Tak ngerti lho kok tek karo tekmu beda, Pak. Yang bayi. Mami. Pokoke lah karo bapak ki aja sok kulino ngono. Lah aku lak sik cilik. Awakmu penasaran toh? Aku sik cilik yo. Lah iya sik cilik awakmu penasaran toh? Entang dumuk wae. Lah sik bendino ki njaluki dhuwit. Dingke tuku apa ning kuping niku lho? Aku njaluk dhuwit nang bapak. Ya, kok gondel-gondel? Oh, gondel ke lah, tinggal penyanyi gondel-gondel. Ah, yang gondel anting-anting. Uduk. Anting, uduk anting. Duk ini sih mas. Mas, mas, mas. Duk, tepe ya mas. Ya Allah, mami, mami. Ya Allah, mami. Ngapa lah? Ya Allah, mami. Ini ngapa lembuk gendang? Malah di... Ceplek, ceplek. Ceplek. Tepe. Mami, ya Allah, ini belum mami. Mantel lagi dengannya tepe. Ya Allah, Mi, seneng kamu mbiyen rupane apa? Rupane ya. Abang, Pak Samsuri lho, selalu ane rupane abang. Kok cepet ku rupane ilang. Ya Allah, iki ora ireng ya Allah, Mami. Ilang. Ya Allah, ireng. Lan to teke nehak rupane ilang ta? Ora ireng. Apa? Klawus. Kok ceplek rupane ireng kok ya. Ceplek rupane kuning. Wong inten kok ya. Inten kok kaduan kan ireng. Tok gelap. Inten gondelian kok ya. Nggih, sugeng dalu Mbak Limbo. Nggih, sugeng dalu. Guyon iki Pak nggih. Bu. Pokoke enenge kur guyon hiburan. Guyon. Setelah bertahun-tahun. Vakum. Awak dhewe ndekem. Nggih. Matur sembah nuwun Pak Lurah, Bu Lurah sedakoipun. Alhamdulillah. Ugi kagem Bapak Lurah-lurah sanesipun mbok bila badhe sedekah. Monggo. Pami. Apa lehmu matur kok puwe enak lho, Mas. Aku ki lak ya kasunyatan to. Eh nyatane awake dhewe sak rombongan. Wis pirang-pirang taun ora tau tanggapan. Iya, ngerti yo. Bocah-bocah iki kabeh ora tanggapan sambene apa? Paling ora penjahit. Kak iki dodol kulit. Kok iso dodol kulit? Kulit sapi. Lah kok iso? Dikapakne? Dikapakne? Dirisi cuwili-cuwili kaya dilintir-lintir ngono. Terus kuwi sambene ngono kuwi ya dadi dhuwit. Sing iki. Kowe ngerti Tias? Tias sambene apa? Paling ora Mbak Tias paling ya dadi guru to sambene. Ra apa? Dodol melon. Kok tanpa biji. Lah kok iso? Oh iya kita lek dibuka kretek. Lah, sing lor dhewe dodolane apa? Iki ta. Rujak. Rujak. Rujak apa? Rujak congor congor. Cingur. Iya, cingur. Rujak cingur. Rujak sing sagi spiral saiki kuwi. Spiral. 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 Nggih. Ning ewa semono ya bodho seger-seger kewarasan kabeh. Amin. Alhamdulillah saiki wis urip meneh wayange ya, Mas. Amin ya Allah. Nggih, alhamdulillah. Kabeh bodho njogo imune dhewe-dhewe kok mbak kepiye kaya. Matur sembah nuwun Pak Lurah. Engkang pupus menawi dereng wayangan, monggo nimbali pengrawite ya sik num-num. Yo Mbak. Bahwa pupus jenengan tepang ta? Tepang Mbah Pupus. Mbah Pupus. Tepang ta? Tepang. Tak jak rene ngopo? Ya engko sik to. Ya wis. Ki engko ki pokoke lurah siji jatahe sinden siji. Oh nggih, jenengan. Sopor bage pamane lho biasane. Iya, pamane. Pak Lurah ki nek dhewe biasane ketok nek ning kene iki sok-sok ki rada isin-isin piye. Nggih. Terus alias garis miring ingah ingi. Iya, iya. Nggih. Ning nek eneng kan maksude ki nek dhewe ki ora kaya ning balai desa ngene. Ora ngono. Lek nek ning panggung niki Pak Lurah ki iso. Iya. Ingah ngono. Nek kancane akeh, monggo Pak Lurah Pupus ngebel dan sebagainya sahang ngendi kae? Rogong. Monggo pinarak dateng pepanggungan lah. Engko lek ngono sindene ditekne kabeh. Berhubung mau wis disangoni Mbah Lurah ngebel. Kuwi lek kata laine. Lah untuk kas Mandura. Tak omongi. Ngopo. Wis oleh 100 no. Lah iki engko tambahane bapak-bapak kepala desa monggo semua naik ke panggung kula dekne sindene hasu kabeh. Ayu. Lah iya saking ayune delontone ha kaya ngene. Aku ngetetoke
tahanan yang ngebeli kudu ngeloni. Iya itu. Awakmu nyamang mbak Leha. Iya. Isek ngerti wis kudu. Elek kandhane kowe ngerti aku wedok to. Ngertine hai lah aku kudu ngeloni. Aku lanang kok malah. Soya iki. Elek garing niku enten satpame ora wani no. Mas Dalang Purbo Sasongko lho. Ngapa ngapa? Ket sore tak ngeteni nyawang nih hati dek iki upacara dhewe. Lah kok iso? Kandhane kok ngono. Hormat. Mami ya hormat ki ngene, hormat ngono. Ya. Kutah gelungane kok. Ya. Nggih, niki pinangka panyundan Pak Samsuri saking Suluk nyuwun lelagon caping Gunung Jenggleng Ambale Batur. Mugi tansah pikantuk keselamatan ngaten. Monggo Pak Samsuri, Pak Samsuri yang lain. Mangga iki kotak sik suwe. Ya Allah, Pak Samsuri sampun ati kebak. Dani Bu, Pak Samsuri. Boten Mbah Ngebel lah niku, Pak. Mbah Ngebel nyuwun lali janjine. Nggih. Menika sinden sedaya jumeneng napa pripun Mbah Bali Batur? Nah, berhubung sampun nyangon nggih. Dadi ya dicucukne to ben so sajakane ke. Ya ta? Ayo sinden-sinden jumeneng lali janjine. Lali janjine. Mbak Atisya, Mbak Neha. Heeh. Kabeh iki pamungkas. Lain citra ada. Ugi wonten bintang tamu. Nggih, mangke badhe. Wih, wit SD mbiyen pun tepang. Wis tenan, sik mlakune sik timi-timi. Tenan kok. Suarane ngidak-ngidapi. Saiki ngantek wis ngempit kodhok kok. Ora, wis SMP kok yo. Mangga. Ayo Nduk, slak isuk Nduk. Ayo. Ayo Nduk wi. Mangga. Ayo Nduk. Janjine. Ayo Nduk. Iya. Ayo golek dhuwit Nduk. Ayo. Kene-kene, iki rada maju. Ya. Ane mbak, oke mbak rasa tenggo nih. Di poro loro. Enak inu ina, ada lidu. Moga. Kacung atik. Esek. Janjane kowe tak ambil.
terus. Pamundutan penyanyi pun Mbah Lurah, Mbah Li Batur sampun katuraken. Pamundut nggih. Ana Mbak Mami. Nggih. Nek oke-oke anu kisruh. Kisruh. Nggih. Kalih-kalih mawon. Dados sing masakne sing wingking mboten ketawis nika Mbak. Niki mau nggih nyumbut nih kalian paringanipun kula wau. Lah iya. Sajakne Mbak Mami. Sing pertama ngadat. Nggih niki khusus sing kang hamengku gati sedaya menika jumeneng menapa. Wau to. Ingkang sak lajengipun menika kalih-kalih. Mbok menawi menika kalih mboten cukup jengben nimbali piyambak. Lah iya. Nggih paling mboten nggih ngoten donga dinunga kata rejekine Mak niki. Mbak Mami. Nggih. Kula badhe miji nika anak kula. Mbak Desti Aulia. Nggih Mbak Desti Aulia. Nggih. Menjan nggih tetep ngadeg mawon nung. Binatang tamu kaya. Kesehalit remenane caping gunung. Caping gunung. Pak Samsuri kalau wau wonten pamundutan caping gunung kagem sedaya masyarakat Bali Batur. Ayo nduk. Ayo nduk, ayo nduk. Niki wit alit nggih, pinter nden. Terus kalau anu tangkleti wau cita-citane nyapa, dadi apa? Nggih nderek dalang-dalang nyinden. Oh gitu. Lho Mas Nino. Engko nomere ape? Caketen. Asmanipun sinten? Desti Aulia Ardianti. Asli saking Pulung Ponorogo. Pulung Ponorogo. Sak menika wonten bangku pawiyatan SD, SMP, SMKI. Lulus SMP niki. Alhamdulillah. Rencana? Cita-cita utawi rencana? Dados sinden. Alhamdulillah. Tak kira rencanane dadi nganten. Oh iya. Ora sah dadi nganten. Ngeteng sik wae. Mboten tegese niku sing bocah biyen, Pak. Nek cah saiki ora bocah pinter-pinter kok. Ki Mas Nino dilebokne Mandura Mas iki, Mas. Iya, alhamdulillah. Mas Nino. Cetek. Niki, iki caping gunung jeglek. Boleh, boleh. Oke, nggih. Ik awakmu kene, Dik. Pak Mundut sinten niku, Pak? Nggih. Pak Mundut sapa, Mbak? Pak Mundute Pak Samsuri. Pak Samsuri. Samsuri, nggih. Wek, wek rodok nang ngarepne. Nino. Siap. Nino. Glono. Nino. Lino. Ya. Nggih, ngati-ati. Iya, Mbak Desti. Ngendangi bocah ayu kuwi kudu sing alus. Awakmu marep rono. Lah, ngono lho. Bocah awak ning tipis. Bagian tim penilai. Kuwi nek karo karo sampean padha lho, Mas Garin. Lah kok iso? Klotek-klotek tipis kabeh. Malah iki iki lek diongkono 011 sesuk metune 011. Jo. Awakmu ge mbok latih. Utawa diwalik 011. Oh, kandhane kok. Yo jengleng yo. Iya, Dok. Heeh, iya. Ayo. Nano. Ngati-ati sing anteng bae iki bocah halus kok ya. Nan. Heeh, kandha ngapa. Awakmu ki wis meneng. Nyapa to aku. Kok kene kok ya. Malah kowe sing cerewet ngono kok ya. Ora. Ayo, Dok. Saban bengi nyawa bocah halus mbok padak ya Allah kok ya mami ya Allah napa kok lah wong ra dijenggol bareng yo aku ki mbok senggol gak magnete lah mau kuat lho om sing anteng om oh ya iya dek syukur kowe iki lho om iya dek ya Allah inawa reng nggih kene sing gowo botok kene bojomu to utu bojoku wis tau mbeni vitamin wis turu wis iki kaya enek vitamin kok lanjut bojo bareng kok ya ya gelas sumringah ya. Jenggleng si Nduk Aulia. Aulia piye rasane? Penak banget. Ora kineh Nduk gek genten ben jajal aku. Ya pengen dicengkleng lho. Awakmu pengen? Oh, sik enteni. Mbok aku saiki. Alah. Ora kantenan mami kuwi. Tak aku sing. Alah mami. Selak turu. Selak turu. Ya Allah mami. Ya. Amon karo
ajal apa piye? Wayah aku mesti mak jreng ngono yo anu tenan ya. Ya mesti. Tenan yakin tak aku mesti. Awakmu percaya. Awakmu kok ya. Aku yakin mesti mak jreng ngono tenan. Sindane muni ae urung kok wis. Awakmu ngono kok koyo numpak gajah masalah. Ayo. Ndak tembang ya, Dek. Kayak urung nyanyi lho, ayo dok, kembang wae. Sik-sik iki. Lah malah ndelok gareng. Tesih pemanasan kali Mbak Mami. Awakmu meneng wae sik to. Ayo tak kinelidah, den tak kinelidah. Den tak kinelidah, den tak kinelidah. Durumi ya. Iya, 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 iya. Durumi. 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 Durumi ya. Iya, durumi. Iya. Gadok, Reng. Kok ora menak to? Lah iya. Kok ora yo kok ora sok mak jelek. Lah wong kancane. Iya. Jajal aku apa ya? Iya. Loh, kok ora rusak to? Om pun rusak niku. Mosok ya. Iki yo penak lho ya. Iya. Penak iki mesti penak neh. Iya. Penak iki. Jajal aku. Jajale ganti, oh, rusak, rusak nih. Jajale rusak. Ganti, buat menawa penak. Ntar toh, buat menawa mak jreng. Iya. Ada penak, habis lungse ya, reng, reng. Kok rame nak ya, reng? Kok rame nak ya? Kok modelnya kayak ahli stroke ini ya? Servisnya pun rusak nih, ku. Betok ya. Kok rame nak, reng? Sekoknya mau dari sisih, betok ya. Nggih, ayo nduk. Alia. Kembang. Wong ayu. Kembang. Wae. Alon-alon. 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 Jalo dioli. Aku pegel langsung saya tak jandak nih apa saya tak jandak nih. Goro-goro ning hotel kencono ini sik sore wis muni jemite wi mau klotak-klotak. Iya iya. Ayo. Lanjut. Pacitan. Jangan dipatek rey, ngolin ente. Wes. Wes. Wah. Gue ini digarap ada bocah-bocah lho, reng. Ora kroso tuh. Tebuk tuwek suaranya kayak klontong. Ayo. Ayo panas hutan, mbak. Ya, ini gerhana matahari. Oh.
Kayak wong tunggu manuk, mek, mek. Oh. Panasutan. Panasutan. Udan panas, panas udan. Iya. Aling, aling. Iya, bro. Jadi, ya. Yareng. Yo, jadi, oh, jadi, ayo, jadi. Yo. Panarusin. Jadi, reng. Sik, jajal mamik sik. Ayo, jajal. Panarusin. Yo, juga biasa. Aneng sing barong ora pas. Iya. Yeah. Oh, yo barong gareng ayo. Serek Mas, serekan Mas, serek Pak. Dang de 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 ayo. Serek Mas, serek Mas. Ayo. Klenger. Pun klenger Om. Aku ora klenger iki. Jadilan ngempet kodhok. Heh. Heh. Mosok aku ngempet kodhok? Iya. Weruh to. Ora enek kok. Mosok ora enek to. Enggak kok. Ora enek. Enggak mosok engke. Mosok engke krungu. Krungu kok. Aku ngentot aja pengen. Heh. Sopo ya mari. Piye? Ora sareo kan. Malah. Aku ngentot aja. Ya Pak Mamik ya. Aja mau.
Aja mengentot ngono. Malah banter. Nggih, patut Dok, patut. Ayo Dok, Dok, ayo. Ora nek cukupe iki karo wong edan iki kok. Ngadek ngono. Edan iki mbok wong ayu kok ya. Najan? Iya. Kok utah kok ya. Najan wadon sari lanang. Inu mane topi mire. Wong gendeng. Iki udu topi mire. Apa? Jawa. Ya. Ayo Nduk. Nadian wadon. Swadak. Arwi. Ya, lara semu mek. Swara suling kumandang sarang. Jenang glalik kulane. Dados langgamipun. Tayub, tayub. Ayo, ayo, ayo. Langsung gambyongan. Duke. Jangan kecewa.
kesenian. Isi kodek mak piyoh. Oke rusak. Sasat mak piyoh. Wong isore ning seng cuma brieng. Rantang. Entek ki. Sakara bisa. Duh Desti. Nggih. Eh matur nuwun. Ki ndek nggih sangu tuku apa ya iki oleh. Matur. Iya, Nduk. Mugi-mugi panjang yuswa. Amin. Mugi-mugi rezekine lumintu. Amin. Loreng. Mugi-mugi nek tanggapan kula dijak ya. Nggih, Pak. Itu enggak doane itu. Aku ki menehi sithik eh didemak-demak entang meneh ana sing ngoke engko lek. Oke, ini alamatnya. Tuhan sanggup, Om. Mbak Met, monggo, Mbak. Minta panggung, Pak. Terus dilempar ke wong liya. Peruk, ayo, Mas. Peruk. Monggo, serbuk, Pak. Pak Slamet Jumeneng. Mbak bilih kalih Pak Sinten, monggo. Ya Allah, kene dijalui duit, Kang, Mas. Ya Allah, serbuk, Mas. Petaraman biasanya ditadawi, Mbak. Duduk. Ya. Mbak Met, monggo. Pak Slamet kali Pak Sinten. Monggo Pak Slamet. Aja mudun sik. Ayo Mbak. Mbak Tias. Ya. Kali Mbak Hani. Nggih. Upus. Mbak Demang Upus monggo. Monggo Mbak Demang. Rangu yasna trenyo oh sedayanipun monggo rena nadyan cita sune ing ayodya kasarengra doho se gusti sedaya beliau Bapak Kepala Desa sekecamatan Ngebel. Alhamdulillah. Menika paring berkahi menika nggih Mas. Menika sedaya mawi batik. Muga-muga barokahe kathah. Menika saged tok titik penggalih ingkang ala utawi ingkang mboten sekeca. Niki ngagemipun sedaya batik. Wah, jan. Niki dipun tepangaken setunggal mboko setunggal awit teng mriki monggo nah ditepungkan lah orang ini ya ora iso mlekoto lurah lah kuwi ya kabeh kok eji aturi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sauntawis nderek muji syukur Mbah Ngebel. Mudah-mudahan menopo ing hajat panun panjenengan pinaringan kinabulan kang diwirujeng. Amin ya robbal alamin Gusti ngijabahi.
Bobile nek pitepangan niki kok ya rasane sedaya ibun tepang ya Mas Gar. Oh, yen yen dulur ngebel pun niki yen Mandura kalih mriku. Siap Eji. Nggih, monggo. Bobile punika ingkang ngasta wonten wilayah Kecamatan Ngebel. Bapak Camat menika. Camat Pak Dwi. Nggih, winujeng rawuh Bapak Dwi, Pak Camat. Dalem Pak Kades Sahang, Demang Alit Sahang. Lajeng punika wonten Demang Rugung. Nggih, Mbah Rugung, alhamdulillah. Kepareng yang Tasih Timur menika Mas Lurah Gondowido. Alhamdulillah, Mbah Lurah Gondowido. Ugi kepareng rawuh menika Demang Sempu. Ugi pepunden kula Demange Pupus. Pupus, nggih. Ingkang sauntawis inggil menika Demang Talun. Bah, Talun. Gye. Alhamdulillah. Ingkang sisih punika pepunden kula Demange Wagir. Alhamdulillah. Alhamdulillah wonten wilayah Kecamatan Ngebel wonten 8 desa ingkang insyaallah sedaya kepareng rawuh nderek nyengkuyung dumateng hajatipun Demange Ngebel. Amin. Mugi Gusti berkahi. Amin. Bobile. Pemben Bapak Ibu ingkang kula hormati. Niki nek nyanyi ora nek sing iso nyanyi sedaya. Eji Bobile ngaten, kanca-kanca Mandura. Mandura. Kanca-kanca Mandura. Aplos ingkang manja. Sih jan segera tenan. Nembe SMA. Tangan Mandura. Nembe SMA Pak menika Pak. Eji. Sedaya SMA. Sauntawis dari atur panglipur. Ji, dalam aturaken bawa situasi, ngaten ji. Namun larasi niki ngoyoworo mas. Oh boten apa-apa. Selendro ya wis kulino nek belok panjenengan mesti ya pun preso. Nek sing ngoyoworo niki anyar, ngaten ji. Oh nggih nggih nggih. Apa-apa. Ijin Mbak Camat. Pamintaku nimasito ase kira nginggil Pak nimasito ase nah jos bapakmu hatut hatut runtut tansah raruntungan pancen swantene Balura Sahang niku cian pun mboten nguci wani jos gandos kotos-kotos bledune mesti kok mboten aku aja kok jarui to reng iki mboten ing sarino sawengine terus datan kenggang datan kinggang sarambo lamun ado lamun ado caketing ati yen cedhak tansah mulat tresno asih tuh pindo mimi hamin tuno ayo bareng ayo bareng nimas hanetepi wajib ya situasi praya tepuk tangan untuk Pak Lurah Sahang ya tepuk tangan Sahang ugi Bapak Demang sekecamatan Ngebel. Nggih. Sembah nuwun perwakilanipun nggih. Ingkang penyen nembang piyambak menapa?
Oh nggih. Pak Maranggono. Nggih. Ah, karek awakmu Tias sapa kok. Tias ayo. Nggih. Wah, Setya Tuhu, Yas. Nggih, Setya Tuhu, monggo. Ah, Mbak Tias kene-kene ngene rata kene. Kula wonten pundi? Nggih, niki beksa nggih, sarung-sarung nggih. Mbah Lurah beksa mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Mbah Lurah beksa niki sing mirsani mboten namung priantun ngebel. Menika seluruh dunia. Niki live streaming Jupe Multimedia. Ngeten. Ambok bilih ingkang mirsani Bapak Camat Pak Lurah menika sedaya priantun nggih nggih monggo ayo Pak eng ora repot-repot Mas ayo kita nyanyi ngono ngopo tetep penak ora muni gak penak Pak mung kulino ndang nyanyi lho Pak Pak eng kae kok malah urunan Bapakmu ngono ngopo urunan ngopo Mas Gareng Pak Mas Gareng Mas Gareng nggih nggih Pak nggih sembah nuwun matur nuwun alhamdulillah Mas Gareng Mas Gareng wonten dawuh menika live streaming Jupe Multimedia Record MH Supering Indonesia PWKS Jabodetabek Ajek Mantri AGS Digital Pro. Nah ingkang live streaming menika Bapak menika panjenenganipun beliau Bapak Kepala Desa ugi panjenenganipun Romo Camat menika kepareng jengkar saking pepanggungan namung ngaturaken wilujeng lenggah melih wilujeng mirsani mugi-mugi sedulur ngebel manggih kawilujengan ugi kebagas warasan sehat waras kathah rejekine Allahumma amin. Monggo Setya Tuhu. Nggih, oh nggih sembah nuwun. Dian. Gareng senenge malaki. Monggo nggih kandhani kok nggih. Mbak Camat, Mbak Nuwun, Mbak Camat. Nuwun, nggih, alhamdulillah. Ayo, Nduk, Nduk Tias langsung dibawani. Ampun ben bengi ngene to. Aku kang setya satu. Upper kiri. Dandune ya, Reng. Nggih, siap. Pilih satu lagu. Berkahing witi.
Yuk. Matur nuwun, Pak, matur nuwun. Tinggal satu Mas Gareng. Nggih, wonten pamudutan lagu Gerajakan Banyuwangen. Gerajakan Banyuwangen. Iya. Mas Andi iki sajakne free niki. Dangdute mboten niki nggih. Mboten, mboten. Oke, siap. Penyanyi ini mboten enten kok. Oh, siap, siap, siap. Gerajakan Banyuwangi. Yeah. Adik wedok sing di iki lho iki lho niki nggih. Nggih, kalih, kalih, kalih. Kalih niki. Iki iki artis ta. Kalih, kalih, kalih niki. Moga-moga. Usta, pokoknya ngadek karaku aman-aman, Usta. Iya, dua kali Mbak Neha, ayo benar. Iya, moga diajeng, oke. Gerajakan Banyuwangi, langsung gak ini? Iya, langsung. Langsung gak, moga. Oke, moga. Bos! Lo, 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 Gerajakan Banyuwangi, rinangi
satu lagi. Keracakan. Keracakan Banyuwangi, Rino Wangi. Lempah. Yeah. Mas Gareng. Nuhun. Iki seneng-seneng kok disambung panci goro-goro ya Mas Gareng. Jawa Mak Canggih. Iyan pun kotean sikile mesake. Juga terus. Damar mancung cinupet mengkit dipun sambung malih. Jawa terus Mak. Siap. Yeah. Yunduk apa edewin derek ingkang sinuwun. Sajake ono wigati. Ayo Mak. Kandane.